Penuh niku Gus Jalal pun ngitung nggih kalkulator jerene wong 40.000. Lek ngitung ke jam piro Mas? Iki wong 40.000 tapi ya paling tenanan. Lah dalu niki kula mengke ngajine gen semangat mumpung jek isuk jek sore ya. Mumpung jek sore engko nek wengi kan alasanmu baterene entek. Iki aku gen semangat gen roh iki wonge sampe teko ngendi? Sing ning bakul-bakul bahkan bakul-bakul flashe mpakno kabeh. Bareng-bareng maca surah Jibril. Loh, jajal sing ning pinggir-pinggir bakul-bakul wis laris dodolan, mosok mpakne HP ra gelem. Yo, flashe dimpakne jajal. Bareng-bareng maca surah Jibril dadi pengajian iki mengki gen adem, ayem lan ngilmune manfaat barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Sing wingking salami kirang mirang sepindah malih sing semangat kula dongakne sing jawabe salam semangat sehat panjang umur. Rezekine lancar. Berkah acara akbar pada malam hari ini. Semua hajat-hajatnya diijabahi oleh Allah. Pro kiai serta ibu nyai ingkang tansah kula hormati lan kawula takzimi. Wabil khusus sedaya tokoh-tokoh masyarakat Kecamatan Ringin Rejo ataupun Desa Ringin Rejo. Tanpa saya sebut asmanipun setunggal dening setunggal mugi-mugi mboten ngira-ngira hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sedaya. Lan ingkang tansah kula hormati wabil khusus dalu punika kita semua bersama salah satu camat yang berbobot di Kediri. Nah niki Pak Camat Ringin Rejo, alhamdulillah mugi-mugi Pak Camat niki sehat panjang umur dan selalu diberi umur yang barokah. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kepala Desa Ringin Rejo Bunti Pak Lurah. Wah niki, wah luar biasa. Mugi-mugi Pak Lurah senantiasa dalam lindungan Allah sehingga saged terus mbeta desa Ringin Rejo niki adem ayem tentrem lan makmur. Lan mugi-mugi dari desa Ringin Rejo niki muncul generasi penerus bangsa, muncul pemimpin-pemimpin masa depan. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kapolsek Ringin Rejo panjenenganipun Bapak Joko nggih niku kula pun disanjangi Pak Jumali. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Dan Ramil diwakili Dan Pos panjenenganipun Bapak Basori. Dadi dalu niki jan luar biasa teng Ringin Rejo, pemuda Ansor, Pak Lurah, dadi kiai, pejabat, ulama dan umaroknya bersatu. Saya yakin acara malam hari ini penuh dengan barokah. Insya Allah wangsul saking acara niki utang-utangi lunas kabeh. Lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Bapak Pengurus Bapak Ketua Ansor Jawa Timur, dari Ansor Jawa Timur ingkang hadir Bapak Ketua RAPC Ansor, Bapak Ketua PAC Ringin Rejo, lan Ketua PC Ansor Ringin Rejo, yang pada malam hari ini para Ansor Ringin Rejo bertepatan rutinan majelis zikir dan sholawat Rijal Ansor Kecamatan Ringin Rejo. Mugi-mugi sedoyo anggota Ansor, sahabat-sahabat Ansor, sahabat-sahabat Banser niki estu-estu dipun akoni dados santri-santri ini pun Mbah Hasyim Asy'ari. Lan mugi-mugi sedoyo benjang dipun paringi husnul khotimah kados dungonipun Mbah Hasyim Asy'ari. Sopo wonge sing khidmah ning NU tak akoni dadi santriku, sopo wonge sing tak aku dadi santriku tak dungakne ilmune manfaat lan besok matine husnul khotimah. Muga-muga ID kabeh binjang bakal husnul khotimah. Amin Allahumma amin.
Lan ingkang tansah kula hormati promotor kita semua, andalan kita Gus Jalal. Oke. Kok iya teko iki, Mang? Lah niki Mas kula niki, Mas misanan kula niki luar biasa, alhamdulillah gati niki kalih kula. Mora-mora ning pondok wonten wis. Dik sampean wis gak usah mikir apa-apa, ngaji wae, pondoke tak pikir ae ngono. Mbuh dipikir piye aku ya gak paham. Pokoknya dipikir nodok arep. Alhamdulillah ya Allah. Kula niki wau badhe bidal Pak Camat kudu loro mawon, kudu gak mangkat mawon awake mboten sekeca. Kranten kula medhar rumah sakit tasik Kemis nika. Itu pun karena memaksa, bahkan direktur rumah sakit niku nggih belum mengizini sebenarnya karena kondisi kula niku dereng sehat. Bahkan niki wau Gus Jalal dugi teng griya kula niku nggih tasik lemes. Gini wau garwa kula nggih teng rumah sakit. Jadi ya Allah, kula niki arep mangkat niki wis kaya abot iku aku nyapa ngomongne apa tapi masya Allah semerep semangate tiyang sak lapangan punjul penuh niki wau Gus Jalal pun ngitung nggih kalkulator jerene wong 40.000. Lek ngitung ke jam piro Mas? Iki wong 40.000 tapi ya paling tenanan. Lah dalu niki kula mengke ngajine gen semangat. Mumpung jek isuk jek sore ya. Mumpung jek sore engko nek wis wengi kan alasanmu baterene entek. Iki aku gen semangat, gen roh iki wonge sampe teko ngendi? Sing ning bakul-bakul bahkan bakul-bakul flashe mpakno kabeh. Bareng-bareng maca shalat Jibril. Wah, jajal sing ning pinggir-pinggir bakul-bakul wis laris dodolan, mosok mbakne HP ra gelem. Yo, flashe dimbakne jajal. Bareng-bareng maca shalat Jibril dadi pengajian iki mengki gen adem, ayem lan ngilmune manfaat barokah. Amin. Wah, HP-ne anyar Gus Jalal. Biasane senter kae, Mas. Mosok pamen. Biasane ngowene. Kemajuan ya. Iki Masku sing padha hobine karo aku racing iki ya. Nah, dua setruk iki ya. Promotor dunia disebutnya jenenge mekanik sopo kabeh jerene anak buah karepe dhewe yo Margono yo sak kabeh flashe dimpakne tak dongane sing gelem ngempakne flash atine padang pikirane padang ayo malam ini kita terangkan Ringin Rejo kita terangkan Kediri didudohne nek ae dhewe kabeh yo sregep ngaji sregep selawat. Tak dungak nih sing gelem mbakne flash entuk rahmati Allah. Yo sing ning masjid-masjid barang kabeh mpakno gen ketara kabeh ya. Nggih. Mun nek ngubahne sing kompak nganan bareng ngono ya ta. Nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu sallallahu alaihi Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir niki dipun takdir pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Kula niki dalu niki senajan awake ora patek sehat, pikirane kadang rono rene, mumet. Tapi dalu niki bungah banget. Ati ini bunga, jadi senajan gak patek sinkron karo pikiran. Ini pikiran kula wis selakangan bojo kula. No, lah bojo kula niki teng rumah sakit dalu niki. Tapi ati kula bunga niki nirsani panjenengan. Kranten punapa acara Ansor. Kelase Ansor napa niki? Kabupaten napa kecamatan? Kelase Ansor kecamatan. Bisa mengadakan acara sebesar ini, semegah ini dan alhamdulillah insya Allah aman, damai dan tentram. Tepuk tangan untuk Ansor Ringin Rejo. Lah niki saya Pak Camat niki kedah diapresiasi, kedah disengkuyung kanthi saestu. Kraton punapa sak menika niku pun muncul banyak ormas-ormas sing pengin nglumpukne cah nom-nom. Bahkan tidak hanya ormas, banyak tempat-tempat yang mengaku pondok pesantren yang ingin ditempati para pemuda
tapi ternyata isine niki wau ora kok malah ngejak api, iki mang malah ngejak ngembruk ning negara iki. Seolah-olah dia tidak ngejak, enggak ngejak ngembruk ning negara, tapi akidahnya nanti dirusak. Amaliah-amaliah ahli sunnah ini dirusak. Bahkan tradisi-tradisi kita itu dikatakan haram, dikatakan bid'ah dan sebagainya. Tanpa saya sebutkan mereknya, mungkin Pak Camat meskipun ningali. Leres nomboten? Wis viral, Pak Lurah niki pun viral, pun ngertos sedoyo. Milo, nek ningali kok semangate lari Ansor, ningali semangate wong Ringin Rejo, ningali semangate wong Kediri, ningali semangate wong Blitar. Ada acara Ansor, ada acara Fatayat, ada acara Banom, Banomnya NU. Tapi mereka berduyun-duyun semangat. Entah siapapun itu yang dihadirkan pada waktu itu. Kula kemutan. Dawuhipun Imam Nawawi. Dadi Imam Nawawi niku ngarang kitab isine cabang-cabangnya iman. Yang mana ketika cabang-cabangnya iman itu benar-benar kita terapkan, iman kita itu akan terjaga. Jadi uang ini ora mungkin kok melok aliran sing ranggenah. Uang ini ora mungkin kok moro-moro duwe anak di pondok ini ning pondok sing ranggenah. Nah, dawuh Imam Nawawi dalam kitabnya yang menerangkan tentang cabang-cabangnya iman tripun. Jadi mulakno nek nyun sewu niki nek nerangne babakan iman mungkin cah cilik-cilik ngeten iki rung tak cetha. Karena cah cilik-cilik ini kadang pikirannya jek masalah penting sesuk duwe duit, tuku paketan. Penting sesuk duwe-duwe tuku herek nggih to. Engko nek ra ditukokne kenapot, jejeg lawang. Bocahe teko? Sesuk tuku paketan, gini so WA-an karo DE, senajan karo DE ra dibales rong minggu. Bocahe teko? Tapi nek usiamu wis sak pengurus-pengurus RA, usiamu sak Pak Gus Jalal, sak Pak Camat, sak Pak Dan Ramil, sak Pak Lurah, sak Pak Joko Polisi Kapolsek, sampean mesti ngerti Tur Barno yo membutuhkan tentang yang namanya ketahanan iman. Krono nopo? Uang ini sampai imane goyah, niki jan bahaya. Bahaya banget. Kowe pinter kaya apa tapi keimananmu goyah. Dilalah kowe pinter, Quran hafal 30 juz. Kitab sembarang kalir kowe hafal. Wah, ngaji des. Imanmu goyah. Dilalah kersane ngalah, kowe ra ngurus. Cugihmu ora umum. Kowe ora ngurus anake penting mikirmu tahfid ngono. Kok suwelehne ning pondok penting hafal iki hafal Quran, gendang hafal 30 juz. Penting cepet bareng kowe ditakoni wong anakku hafid ngono tok. Dilalah kowe ora mikir. Wingko wis piye wingko nasibe anakmu wis ora mikir. Lah iki ternyata wingko kleru pondok, kleru guru, kleru nopo. Terus anakmu polane ning ndi wis ora mikir. Lah iki niki jenengan rong duwe ketahanan iman. Mulane koyo Gus Jalal ngeten iki, beliau ning griya ya ngopeni pondok. Kaya Pak Camat ngeten iki, lekas tambah umure, wah duwe putra, arep ngadepi duwe putu. Bar kuwi mesti duwe kegiatan-kegiatan sing positif. Nggih njogo keimanane kuwi lho. Krana wong semakin umur nek wis kelingan sing jenenge mati ning balik papan. Paham mati ning balik papan? Nah, di WA Israel. Lah nek wong wis mikir ngoten niku, wong niku mesti cita-citane ora neko-neko. Mulane rata-rata wong sugih biyen kelingan kula almarhum BJ Habibie. Ketika dia itu sudah kaya raya, wis keturutan apa sembarang kalir, barang tahu ditakoni wartawan, Pak Habibie, gimana perasaan panjenengan sekarang anaknya panjenengan itu sudah menjadi ini. Saya ketika suruh milih dulu, anak saya itu jadi santri atau jadi ini, saya pilih anak saya jadi santri. Karena apa? Sekarang saya bingung. Anak saya ini benar-benar mendoakan saya atau tidak? Anak saya ini sekarang berkumpul dengan saya saja tidak?
aku ki ning omah karo pembantuku, ning omah karo supirku, roh putuku mloya mlayu lho. Wis ora tau roh. Artinya apa? Uangnya semakin tuwek i cita-citane wis beda neh. Kowe cah nom ini penginmu motor. Kowe muda tuwek neh, penginmu anakmu entuk bojo sing kebener. Muda tuwek neh kowe pengin mangku putu. Muda tuwek neh kowe pengin wis puncake wis mek pengin slamet donya akhirat. Nah, iki mang aku nerang ning ngene iki maksudku awakmu gen ngerti masalah ketahanan iman kuwi mang. Senajan aku dhewe jek nom, senengku karo Gus Jalal iki wis seje. Gus Jalal ngono wis ngono kuwi tapi aku jek nom aku, nom banget aku. Lah. Lah uang niki nek duwe ketahanan iman sing bener, kaya Pak Camat, Pak Danramil, Pak Kapolsek, memiliki ketahanan iman yang benar, dia insya Allah akan berakhir dengan happy ending atau berakhir dengan bahagia, nek bahasa Arab husnul khotimah. Dan semua manusia pasti kelak akan memiliki cita-cita yang namanya husnul khotimah. Siapapun itu, pokok wong kuwi sadar, berilmu, beriman, mesti pengin mati husnul khotimah. Lah yang kita bahas pada malam hari ini apa hubungannya dengan sahabat-sahabat Ansor? Apa hubungannya karo bolo-bolo sing hitmah ning Banser? Ini sesuai dengan apa yang dikatakan Imam Nawawi dalam kitabnya cabang-cabangnya iman ini tadi. Dalam beberapa cabang-cabangnya iman, Imam Nawawi mengatakan uang niku nek pengen iman ini kita terjogo, dia di dalam hidup ini harus mutaba'atul jamaah. Gus mutaba'atul jamaah niku nopo maksudnya? Orang itu harus bersatu padu dalam kebaikan. Mulane ora cukup uang kok sugih, tapi ning omah tok. Iki mesti oyeng. Ora duwe kanca sing bener oyeng. Isa-isa mek suwung akhire narkoba. Ngerti artis-artis ke? Viral ya ora? Duwite akeh, barang-barang cukup, supir duwe, mobil akeh, moro-moro kasus sabu-sabu. Gitu? Artinya apa? Berarti keimanan ini kau rakopen, paham teng mriki? Ono kalane wong ketarani pinter tapi wis mek gethutok ning kono. Dia khidmah di NU juga tidak, khidmah di masyarakat seperti Pak Camat juga tidak. Serawung karo wong ya ora. Wis akhire nyawang wong cilik. Ketika dia menjadi pejabat pun dia akan menindas orang lain. Beda manggan pejabat sing mangkate memang terdidik dari Ansor, dari Fatayat. Mbok dewan iki lho sing mangkate kok ngono-ngono kuwi lho siji. Ya ora? Nek dewan kok mangkate kok Ansor, dewan kok mangkate kok Fatayat, mari dadi dewan yo panggah gelem ngaji. Nek mangkate kok syukur ae opone mangkate kok karaoke. Ngajine kadang nek arep pilihan tok. Mari dadi yo ra nyang. Wonge teko. Nah. Buriku. Tenanan niku. Mulakno apes-apese sing mangkate iki kok Ansor baru barang dadi ora ngaji wae iki jan ya Allah la yamutu wala yahya. Wis ora bermutu ngentekne biya. Ya ya gua bro ae. Mending nyoblos Gus Jalal iki sembuh. Ya jokne partene apa ngono wis apa ge partai dhewe. Cua blas negara ini kayak ini di tes negara ini kayak ini dewi cilik-cilian ini yang tidak ngadu nih dong kita dek gua beri kau ayo tak selesai gini jadi ngotot niku wes esok iki tindang di order nih rabo bo wes nyepak duit deh jadi ngotot niku milo ya Allah kehadirannya Ansor jenengan yang kuyong ngotot niki ini sebagai mutaba'atul jamaah. Mutaba'atul jamaah adalah bersatu padu dalam kebaikan. Lho Gus, jenengan kok ngertos nek Ansor niki sing klambine ijo-ijo. Mulane kowe kadang kan bingung. Jane nyapa to kaya nek wong lanang-lanang klambine ijo. Lah ndiki aku ngaji ning Trenceng ning Tulung Agung. Kuwi tak takoni, kowe ngerti ora nek wong klambine ijo-ijo ngene iki nyapa? Mboten Gus, kula kinten lemper jarene. Bocah tolol kok panjenengan. Iki mutaba'atul jamaah ya Ansor iki. Engko nek wedok mutaba'atul jamaah ya Fatayat ya muslimat iki jenenge mutaba'atul jamaah.
Lho Gus, lain jenengan. Napa jenengan nggih ngoten niku? Lho iya, kula niku jadwal sampe 2020 Januari wis bek tenanan niku. Niki tak omongi ngeten iki jenengan genera ning mahku. Panggah jadwal e wis bek sampe Januari 2020. Tanggalane arep Pak Camat rung dicetak. Wi aku wis bek. Tapi kula niku nggih ning Blitar ya khidmah ning Ansor. Dijak bolo-bolo ya khidmah. Lek ngenyangi ya sak isoku, tak usahane terus ditimbali ndek wau dalu. Niki contone. Kula niki didhawuhi Mbah Ardhani, kali Mbah Arsat Renceng. Ditelepon Mbah Ardhani, "Gus, kula nyuwun tulung, Gus. Padahal kula niku acara teng Tambak Rejo." Ditelepon kiai-kiai NU. Krana kula niki ya bawane ya sendika dawuh lah. Akhirnya tak usahane poh ngaji ning Bandung jam pertama. Bandung mriko nggih kawalan polisi lho perjalanan 2 jam sampai Tambak. Lah itu kok Tambak iki setengah 12. Hawane pengen bablas camping ning pantai. Tapi ya tak lakoni krana khidmah. Krana ya kuwi mang demi kebersamaan. Kebersamaan yang seperti apa? Mutabaatul jamaah, kebersamaan demi kebaikan. Bersatu padu dalam kebaikan. Sejalan dengan dawuhnya Allah, syara'a lakum minad din ma wasso bihi nuhan walladhi auhayna ilaika wa ma wassoina bihi ibrahima wa musa wa isa an aqimuddin wala tatafarraqu fi surat asyura ayat 13 niku dalile mutabaatul jamaah. Nyapa kok uang iku kudu bersatu padu dalam kebaikan? Nyapa to masyarakat ringin rejoi kok kudu berduyun-duyun dalam kesaenan ini? Nyapa sejalan dengan apa yang didawuhkan Allah di dalam surat Asy-Syura ayat 13. Syara'a lakum minad din, Allah telah mensyariatkan kepada kalian semua tentang agama, minad din, ma wasso bihi nuhan walladhi auhayna ilaika wa ma wassoina bihi ibrahim wa musa wa isa. Seperti halnya tentang agama yang telah diwahyukan kepada Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad. Sedoyo niki wau tujuane damel napa? An aqimuddin, negakne agamane Gusti Allah. Dan itu terjadi di sahabat-sahabat Ansor. Contone napa, Gus? An aqimuddin mulakno ngeten niki. Acara apa iki, Mang? Pengajian akbar. Apa tumon jenengan? Ansor ngenek nih lomba ibu-ibu 40 tahun lomba pargoy akbar wetuman mulakno iki sesuai Al-Qur'an. Mulakno aja sampe bocah iki kok bingung aku melok PKD masuk ora ya cocok. Nek kowe pengin duwe ketahanan iman cocok. Contoh ora usah ado-ado sapa njajal pengurusé Rijal Ansor. Pengurusé Ansor sapa njajal wis golek ana. Wong engko nek malah mikir tau nggih jas ngeten iki. Ora mungkin wani malam Minggu gendaan ning gumbul numpak herek mikir wong fotone ning dindi nggih jas Ansor. Ora mungkin wani jajal ketuane Ringin Rejo ranting. Mari kuwi moro-moro mari dilantik malah kono ning Batu Aji karaokean rong lagu. Ora mungkin. Artinya apa? Ketika kamu itu masuk dalam komunitas atau organisasi yang baik, ini menjadi ketahanan iman dalam hidupmu. Leres mboten iki? Leres toh? Lah saestu. Mulane kaya kula ngeten iki senajan aku wis abilu tobah, jamaah ae lah sing teko wong ewon kaya ngeten iki. Tapi kok aku dijak khidmah ning Ansor kok panggah mangkat napa? Untuk ketahanan. Dadi ngaji kuwi yo gen kontrol. Ngoten lho. Aku genera terlalu yak-yakan nemen-nemen panggah mireng nih dawe yai-yai ngrungok nih dawe guru-gu guru masayih-masayih nah betul ulama akhirnya nih gaya acarai acaramu ya terkontrol ngeten iki krono acara nih Ansor wow awali ya mesti enek tahlilan nih dungak nih leluhur-leluhure cikal bakal akal bakal sing babet di soringin Rejo kabeh kenek. Tapi bayangno cara cah nom-nom niki radoyan seragaman ijo-ijo ngene iki. Enek PKD Ansorno. Ke daftar apa lo kae? Terus oleh apa? Enek diklatsar banser. Kok gelemen no?
Nyapa lo kowe ngawal kiai oleh apa? Padahal nek dipikir kan banser ngoten niku ragat seragam dhewe to iki. Leres no mboten? Seragam dhewe ora mungkin njaluk Gus Jalal ora mungkin. Tuku dhewe, tapi itu nyandangi nopo? Banser niku sejatine ora kok nglambeni awake mboten, tapi nglambeni keimanane. Jogo keimanane ketika dia sudah terkenal menjadi bansernya Nahdlatul Ulama. Minimal kok pawegel karo wong dilalah awake ya rasa arep jotos lho mikir. Bener no mboten? Ya Allah, iki engko nek aku nempiling wong iki mek krana pegel, aku ki ban banser. Ini yang dimaksud dengan ketahanan iman. Mila kok uang kuwi sadar, Gus, kula niki nakal, kula niki kok kliwat, Gus. Kula niku sowan kiai pun bolak-balik. Kula niki kok kaya ngeten, Gus. Kula niki pripun, Gus? Kula niki ngeslot gak mari-mari sampe entek sawah, entek bebek, entek meri. Kula niki ya Allah, Gus, uripe kok ge masalah, gelutane jotosan. Ikutlah diklatsar. Melo opi kadhe. Wening gunung-gunung rungok nih program-programnya kegiatannya iki mesti derek nih masaih-masaih Nahdlatul Ulama dan keimananmu lebih terjaga dan kamu semakin minim untuk melakukan kemaksiatan. Leres nombatan? Dongpora ketarani mau weneng aku menggebu-gebu wengko radong ae. Lho mak-mak ngono iki kadung edat. Nggih seragam muslimatan, ya toh? Dilalah diangkat dadi bendahara muslimat. Kan ya ora penak toh dilalah kepepet ngono. Dilalah pas rondo ngono ya toh. Kepepet dijareki brondong kok rada gelem ngono ya mikir, wong aku pengurus muslimat toh. Bener no mboten? Ya bayangno cara jenengan ora dadi muslimat, kan bahaya. Keterangan tinggal bojone ngono rambut langsung gramason. Wonge teko? Mamane nggih klambi rongga, rak malih mau wetetet. Welule 13 ketara kabeh. Nyapa Gus Jalal biasane monggo Pak, malih ganti monggo Mas Jalal. Ya ora? Makanya khidmah di NU itu menyelamatkan kita. Lus leres. Leres tenan. Makanya saya yakin ketika Ansor, Fatayat, Muslimat kok gede tenan ning Kediri iki. Saya yakin ora mungkin kok ning desa-desa ngene moro-moro muncul pondok sanate ora genah, kiyaine ora genah kaya sing viral-viral ora mungkin. Krana nyapa? Lekas mundhasi tok ngedukne boto iki lho. Ketuane Ansor teko. Niki ndamel napa, Pak? Niki ndamel napa? Nganu, niki badhe ndamel pondok. Kiyaine sinten? Banser teko arep daham-daham. Wonten napa, Pak? Napa kula perkul watune napa sirahe jenengan? Selesai ora enek pondok radikalis. Mulane leres niki saestu, leres niki. Mbok iki ngerti sapa ae wong negara mesti cocok karo Ansor niki. Mila panjenengan niku daripada melok grup ya grup gendera enggak jelas. Titik-titik jotosan, titik-titik tukaran khidmah ning Nahdlatul Ulama. Ning pelajar ana Ibnu IPPNU. Rodok umur neh enek Ansor, munggah neh sampai munggah neh panggah enek kebutuhan-kebutuhan, enek kegiatan-kegiatan ning Nahdlatul Ulama. Insyaallah awakmu yo kopen, atimu yo kopen, keimananmu terjaga dumugi akhir hayati panjenengan. Amin Allahumma. Amin. Terus hikmah eneh ketika seseorang itu mutabaatul jamaah bersatu padu dalam kebaikan. Loh, walaupun kowe wis alumni pondok pesantren loh, kowe daripada mek kluntrang-kluntrung ning omah khidmah ning NU. Mulakno ngendi lir boyo ploso, kabeh kan dihimbau. Iya toh, santri alumni sini ngene maning lir boyo niku PKD langsungan. Enek PKD nggih. Jadi mari tamat nang PKD. Niku luar biasa. Karena apa mulai daripada wingko jenenge uang yo kuwi mang sak pinter-pintere kadang kok nek kleru aworan keimanan iki goyah leres no mboten wong kadang cilikane jus ama apal jus iki apal Al-Baqarah apal iyo rada tuwek titik kena cukrik ngono lah kulhu grotal gradul wonge teko
sing mamane poh wayah TK puisi lomba juara apa arep mangan donga terus arep turun donga metu jeding donga mlebu jeding donga barang saiki jumes ngeloni bojone langsung numbruk ngono ae ra donga-dongonan malah kadang untuk teke barang ditumpaki wonge teko lah kuwi wong sing keimanane ora ko kopen nek kowe keimananmu kopen insyaallah nyapo-nyapo malih mi mikir wis ora sangel-angel koyo jamaahku ngono ndiki kae mamane bocahe mendeman mas bocah mau mendeman iki kowe mendeman akhire melok ngaji kula iki setahun moro-moro sowan Gus kula ini derek ngasian setahun lha oleh apa kowe apa mek gruda-grutung sanake mek ngumpulne gendera ae ya boten Gus kula riyen niku tukang ngamukan kalih tiang sepah kula kula riyen niku kalih bojo kula kawereng terus kula niku mendeman duka Gus kula istiqomah derek ngas jenengan iki lho malam Selasa malam Jumat istiqomah kula telateni Gus sakniki niku kadang arep ngombe botol lho moro-moro ya Allah anggur niku gambare malah jenengan nggih riyen awal-awal kula nate panggah ngengkel jadi gambare anggur niku jenengan akhirnya kula nggih nyuwun sewu Gus ngono barang sak niki kula mboten wantun Gus ya Allah wong Gus Idam nek ndongakne aku tenanan Gus Idam lho nek gati nek ngulang aku sampe gering ya lho panggah diulang mosok aku dijek nek Gus Idam bolak-balik panggah maneni wong tuaku panggah ngombe kontol panggah ngombe cukrik istiqomahe Gus Idam kuwi lho kuwi mek pengen aku dadi wong apik mulakno niku kesuwan kula iki kae nangis. Oh, akhirnya aku nangis pisan tak rangkul mboten Mas pun to ya Allah dhewe iki padha eleke. Lho mosok Gus malah ngono. Padha eleke piye ngono? Ora ngono maksud tubeh ora paham tawaduk wong iki aku. Mosok jenengan nggih seneng cukrek ya gundulmu ya. Panjen tolol lho iki aku ya ngono. Maksudku padha eleke ayo belajar api aku ya ngono. Kuwi ning kene tak anggap koncoku aku ya ngono. Wong nggih Gus, sinau terus Mas. Wis alhamdulillah aku seneng karo pencapaianmu. Lho nggih. Kula niku apa masane baru mek mau arem wah nek jamaahku biyen ra nyambut gawe mari sugih. Aku jek leh marem dikabari biyen cah iki mbethik tukang maneni wong tuane, biyen cah iki mbethik tukang ngombe, tukang apa saiki cah iki saleh, ngramekne masjid, khidmah ning NU, saiki bocah iki sregep. Wah, aku dikabari ngono iki malah jos. Ati kuwi bombong tenan. Rasane kaya gering dikeki impus 5. Lho tenanan. Mila, terus sing nomor loro, tujuane malih napa? Kok bolo-bolo ngeten iki? Ngapunten iki tak jekne ngeten iki Ansor. Kranten wong iki kadang ya ngono iki, kadang ngentai bocah-bocah iki. Nyapa lho kae nggih klambi ijo-ijo eh. Lemper apa piye ngono. Iya ta. Tenan piye nek ndi ning Tulung Agung sampe ketuane RAE gedek tenan kok ya jerene jerene lemper ya. Terus matur niku sing nomor loro napa? Wala tatafarruqu fi. Iki infone kok pusat lho, Quran lho iki. Jus mbrono. Wala tatafarruqu fi. Gen awake dhewe niku ora tercerai berai. Kowe gen tambah rukun, tambah ayem, tambah gayeng. Ngeten iki jajal apa masamu penak ngeten iki? Parkire tok iki mau dikabari pirang gen iki wae, Mas? 20 tempat parkire enek 20 titik iki mesti ngrepoti tangga ngrepoti lingkungan mari kuwi wong sak lapangan iki lho masyaallah ge iki lho ya ora mlebu ya ora nggih keplek ra bayar ra apa tapi iso nglumpuk kaya ngene sing dodolan ya ayem sing tuku ya ayem niki angel nglumpukne wong sak meninge ten iki padahal sirahe beda egone beda emosine beda mulakno keberadaan acara seperti Ansor, keberadaannya Banom-Banom Nahdlatul Ulama. Wala tatafarruqu fi, gen awake dhewe niku rukun. Akhirnya benar-benar muncul konsep agama ini, rahmatan lil alamin. Rahmat bagi seluruh alam. Akhirnya ayem. Ngeten iki contone ayem Kapolsek yo teko, Dan Ramil teko, Pak Camat teko, yo ayem. Gus-guse teko, kiyaine teko, bajingan teko ora? Tukang mutil katok wonge teko?
Tukang slot wangi teko. Tukang slot teko, rondo teko. Teko kabeh. Dah ngeten iki kan angel ngeten iki. Tukang karaoke ngolor kabel wangi teko. Teko kabeh. Tukang balapan wangi teko. Totoan kalahan wangi teko. Teko kabeh. Lah ngeten iki barokah kita itu mutaba'atul jamaah. Jamaah tanpa disadari jenengan kok istiqomah hadir ning majelis-majelis rutinane Ansor, majelis irane Ansor, jenengan hadir terus istiqomah, keimanane jenengan terjaga. Nek jenengan ngono kuwi ora percaya, Gus kula mboten percaya. Jajal kowe khidmah, terus beberapa puluh tahun yang akan datang cetuk kancamu sing ora khidmah. Senajan dek iki ketarane moncer sugih kliwat, kowe sing khidmahi ketarane panggah mek guru kok mloya mlayu rono. Ning delokanku nek ketara ayem awakmu. Iki tenanan. Aku wis ngrasakne ngoten niku. Biyen iki kula khidmah ngene ya delokne wong ngono kuwi. Kowe engko oleh apa, Gus? Kowe ngene-ngene barang cethuk saiki kancaku sing mau ampeng-ampeng terus meninggalkan khidmah seperti ini, kabeh sambate ning aku. Balik ngono, Gus, ya Allah. Iya toh Gus ngene yo mek kowe seljane dhuwit yo gebokan ning ayeme kok ora enak. Tentreme kok ra eh. Nek krana nek kaya Ansor-ansor ngeten iki gumbule wong wi tingkae lan ucapane mesti gerak ning Gusti Allah. Gumbul banom-banome NU iki mesti tingkae lan ucapane gerak ning Gusti Allah. Fa innallaha azza wa jalla yuhyil quluba binuril hikmah. Sesungguhnya Allah Azza wa Jalla akan menghidupkan hati yang gersang, hati yang gelap, hati yang mati dengan cahaya ilmunya para alim ulama, ilmunya para kiai. Lah iki sing paling cedhek karo ngilmune kiai-kiai sinten? Wong sing wis repot-repot niki ya Ansor. Ya muslimat, wong rutinane selapan pisan. Leres nopo mboten Pak Camat? Leres. Mesti acarane mau ngaji ya gitu. Apa undangan kok Pak Camat apa tumon Pak Camat? Muslimat ringin rejo ngenek nih pargoy. Neng rawuh nih DJ sopo. Lu kan gak tahu toh. Mesti acarane yasinan, ngaji, tahlil. Mulane saking ayem-ayem ibu-ibu muslimat deloken, muslimat NU rata-rata mesti lemu-lemu. Krana atine ayem sampe camate ya lemu. Nah, ketok ya kebeken berkat iki. Sing lemes guse ngene iki wirawiri tok. Tapi alhamdulillah ayem tenan aku ayem tenan. Wis ngono ae. Iki gak cah cilik-cilik gak ono dalan tak sangonane karo alamate anak soleh. Sik-sik tenang aja playon, aja playon. Ditoto banser, ya toh. Wis rasa geger. Satu jalur. Nggih. Bahaya ya Ben. Tenang aku ndur salon, sehat tak aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh,
Muhammad. Wah, jen luar biasa tapi. Sekali lagi tepuk tangan untuk Ansor Ringin Rejo. Lo demen nih. Jadi netek nek karo Hadroh Pusat bar kuwi yo diseh lapangan layari akeh yo niat tenan. Loh, iki rekoso tenan iki. Rekoso tenan tapi luar biasa. Muga-muga sedoyo ingkang nyengkuyung acara dalu punika dipun lintoni rezeki ingkang langkung kathah lan barokah. Terus niki sik tak lanjutne sik, wis situasi wis kondusif to. Niku akeh hadiah, akeh dorpres. Niku buka jike iki yo nggih hadiah. Sak derenge niku kula nyuwun tambahipun ziyadah Fatihah.
Niko enek sing sedekah ngewangi sedekah 2000-an. Niki beberapa jamaah nyantungaken sing gadhah hajat niki enggal dipun paring keturunan. Terus mugi-mugi ingkang paring asma Fatan Abdillah dados dipun paring kesehatan jasmani lan rohani. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Engko ngajine disambung titik engkase saiki nganu esek ya. Jajal ngapresiasi jamaah sing wae adoh enek ora iki. Yang cewek dulu ya. Cewek apa laki-laki? Cewek. Ringin rejo sik. Iki cewek paling. Apa sarung iki ya? Woi, isine kita sarung. Wo niki jilbab. Oh, ini dari Bekasi iki. Tahu ning omahe aku. Wah, kin seneng iki. Sik, sing wedok sik. Nek sing kacamataan wi omahe ngendi, Nduk? Kandangan. Kandat. Sik, liyane sik. Iki mamak kae wis tau. Omahe ngendi, Wi? Al. Ngendi pagu? Pagu tenan. Pagu kono? Banyumas, Gus. Oh, Aulia. Pagu wi. Omahe ngendi, Al? Pagu. Pagu, Al. Yes, pagu kuwi njajal cah loro wi pagu. Loro pisan ra apa-apa. Ngadeg ning kono enek mikir, Pak. Sabar nyilis sik. Wah, kae wis diberes nyekel stolop. Nah. Tenan apa nggih? Ngene santai. Yen ngerokok karo ngerokok, yen ora ngerokok iki. Yen ora ngerokok. Nek aku libur sik. Dikurangi nggih. Kebanteran kula ngerokok. Mare mbiyen ya cara uwangi sepeke cumi-cumi. Ya rada los, Mas. Ae dhewe ya. Adike Gusti Allah. Promotore badal. Carunggono. Yo, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Dok? Indri. Indri sitake sapa, Dok? Mulan. Mulan, Indri karo Mulan. Iki sak setel iki, Mang. Mangkate bareng? Nggih. Omahe ngendi, Dok? Pagu Pamenang. Pagu Pamenang, dadi gumule ngalor. Nggih. Iki Mang asli mangkat kok kono, Dok? Nggih. Mangkat jam pinten? Jam 6 kurang 10. Ya Allah. Terus piye kok iso teko kene piye, Dok? Ceritane piye, Bun? Eh? Ayo salah sita, ayo jengengesan selak wengi, yo. Dijawab jengengesan piye-piye. Wes sita eh ayo sapa? Indri-indri, jawab Indri. Indri yang tahu sini. Eh? Indri yang tahu sini. Lah kamu mana rumahnya? Iya sama, tapi aku enggak tahu sini. Oh, enggak tahu. Lah kok bahasa Indonesia kamu aslinya mana kamu? Dari mana? Dari rumah. Iye. Eh, wes Dri, Dri kowe Dri, Dri, Dri. Kowe wes sering melok pengajianku. Mikir leken, Dok. Kula. Eh? Kula tumut teng 3 niki. Kula tumut teng 3 niki. Teng 3 niki. Pertama di mana? Beh, dadak kesuwen. Nyoh Dri wes. Teng 2 atas. Eh? Teng 2. Oh, yang dua, cewek nyok nyok ya. Suwi, nuruti kue ecek ecek. Eh, semuanya. I, kudung, loro, sitak-sitak nih ku. Atur suan, Gus. Oke. Eh, semuanya kue istiqomah, Dok. Kondang mulai. Si aneh-aneh ya. Sing ning sanding cagak, wi. Omahmu nih, Dok. Patas. Sing Blitar, enak iki Blitar. Toska. Toska ngarepku. Kae dah. Ndi dah. Lampu LFU omahmu ndi, Nduk?
Pucong. Puncu ini di. Sampai ini sing lampu mumpani puncu. Yowes kuya kaya no. Karo sekancani memang gen cepet. Udong wih. Gimang ansor ya poh. Ngenek nih acara kayak gini baru jik ngetok nih duit ya ame ini loh. Poh gagah tenan ansor loh. Kita buat tangan buat ansor ingin terjo. Aku demen loh, aku demen ngundang aku. Netek nih yo ngengkel tapi yo sumbut itu loh aku demen. Beh. Ya salam dok, salam dok. Oh cuma mau gentenan, gentenan tenang, tenang. Daripada minggu diatasi Gus Jalal, yo. Namine sinten, Dok? Eva Putri. Eva, sitoke sapa, Dok? Eka. Eka, rumahnya mana? Puncu. Puncu, Puncu itu, Mas. Pare. Kak Kencong, Kencong jek ngendi? Tasik Ngidul. Oh, Kencong Ngidul. Memang berarti liwatmu ngendi? Pelosok Klaten? Nggih, pelosok Klaten. Oh, mangkat jam piro, Dok? Jam sekawan. Jam 4 mangkat kong omah. Nggih. Teko kene? Maghrib. Maghrib. Nggih. Salat. SMS. Oh ya wis, oh, halangan, halangan, halangan. Halangan wong wedok duwe alasan ngono kuwi. Wong lanang ra usah meri, kowe gelem mbayi. Oh, oh. Modelmu kayak dalan bayi. Ah. Lah iki sing lanang ra trimo. Aja nesu kowe. Enek wong wedok halangan mari. Eh, Dok. Sapa Eva karo Eka? Mek cah loro tok? Nggih. Alhamdulillah. Piye ceritane kok iso teko kene, Dok Eva? Kula sing teng Klosok Klaten nangis niku, Gus. Klosok Klaten. Nangis. Ning tengah jenge mobil. Wah. Aku wayah gering ning jero mobil patwal. Nggih. Wayah gering aja ning jero mobil patwal to. Kowe nangis ning ngarep mobil patwal kae. Lah nek ceruk nduk-nduk nyoh nek salaman nyoh aku ngono ya to. Terus mah tanganku kok nggih usap iluh kae. Deh, karo batinku iki mari disungkemi Eva, Eva ya jenengmu. Ya malah bekumbel iki aku be. Kowe arep ngene, Mas Jal. Wis ngono. Lah aku mesakne terus polisine patwal Pak Imam iki bolaku muni ngene Pak Imam. Gus-gus niku mosakne sampe nangis koyo ngono. Nduk, rene. Aku ngono to kae. Kowe tak celok ya, Nduk ya. Nggih. Kowe tak celok rene, Nduk. Nyoh, tanganku tak tok ning ngene. Lah kok dadi tisu. Mending dadi payung. Ah. Wonge teko sing dadi payung. Oke, alhamdulillah bungah kabeh janan. Dok Eva sampean ke nyapa nangis gugluk kan, Dok? Piye-piye critane, Dok? Gak apa-apa. Eva, Eva, sing nangis kowe kok weh nek kancamu mikir. Ayo. Gek selak wengi, Dok. Nganu, napa? Mireng kabar jenengan gerah, Gus. Nyapa kok nangis? Nggih. Langsung rongso. Ya Allah, kaya ngono lho. Lah, awakmu apa kerep melok pengajian, Bu? Nembe ping kalih aku lara we nlongso. Nggih. Kaya ngene lho. Kuwi jenenge alaqah batiniah, hubungan batiniah antara guru dan murid. Ya. Dadi aja sampe kowe ngaji bolak-balik kok gurune lara ngono wae. Guse ning ndi ra ketok? Gering wonge. Iki jenenge murid tolol. Guse kok ra ketok ning ndi to guse? Gering-gering blok malah ngono omongan arane. Wong gering lho. Jenenge diomongi Gus Ikdam ya ngene angel, mulak lho gering kae saiki. Malah aku kadang nek dibacuke wong e kae nyedeki bongko kae. Lah. Nek iso ya ngene iki. Dadi nek gurune nek musibah, gurune gerah, lah kuwi ya melok dungakne. Kok dungakne aku nduk dhisik kae. Dungakne sehat ora? Nggih. Dadi kuwi luwang so aku ngaji ning sampe wangsul nangis. Nangis karepmu dhewe. Boten nangisi jenengan. Kaya ngono lho, pusat. Jumlah banter to Mas cumpleng. Diantar kok jepne rai ya. Kerjaan muni pusat ngono. Ujokno pas ramah cerat itu. Ya Allah, iki mang iki berarti kali ke piro, Nduk? Melok aku ngaji, Nduk. Ketiga.
3. Ya Allah, dongak aku sehat ya Nduk ya. Nggih, amin. Ning ngila ya dongakne sehat ya. Cucuku alhamdulillah. Cik, umur piro kelas piro sampean, Nduk? Kelas. Gak sekolah. Sekolah. Mige. Sekolah. Nggih. Wah, oh, ya wis. Wis sing tenanan. Panjen demen arep pengajian ku demen. Nggih. Wis alhamdulillah, muga-muga istiqomah. Sing kok senengi apa arep pengajian iku sing diam iki? HTS kula, Gus. Apa? HTS iki apa? Hubungan karo sapa? HTS karo sapa, Bang? Karo aku. Iya. Ya enek-enek iki kaya pingka telung agung kae lho iki ya. Oh, pingka bakul kopi kae ya ngono. Wis, ya Nduk tak kei kudung, muga-muga entuk jodho sing kepener. Penginmu jodho sing piye? Mikir ra kenek. Mikir. Tabun Nduk, aja kok pijeti. Ngesar. Kepijet imang. Wis, duduken Mas. Eh, iki. Sek, wes. Terus aja kok pijetine Nduk ya. Wehno jibar, kesuwen. Ayo bar, sing cepet bar. Selak wengi ya. Wes, aja kok pijetine Nduk. Kuwi duduk sikil. Mimik, heeh. Ah. Eh, penginmu bojo sing piye? Tak dongakne. Mas Danu. Oh, Mas Danu. Oi. Hop. Apa sing kaya ngono e penak? Iso nyetruk motor. Engko di-remap. Ngebul karo ngono. Heeh. Tapi ya jenenge wong ngefan ora kena dipaidu ngono kuwi. Ya bagi siapapun yang merasa memiliki Mas Danu, jangan dimasukkan hati. Itu semua hanya sekedar mengidola. Aku sing seneng ndek iki ning TikTok tak simpen wi arep turu. Dadi enek ngene lho. Ngene, apa nek diidola wong iki utune kudu ilang sitok kaya Mas Badal lho. Poh, aku gering Mas. Dikompres lho arep bojoku dikompres lho kula. Maca TikTok iki tak scroll ngene, Mak. Rek ngene. Apa nek diidolae, gen defend wong akeh kaya Mas Badal iki untune kudu bogang, nek kudu bogang aku tak bogange ngene sih. Enek iki pokoke tak simpen kok tak didoni jenengan tak kirim njenengan. Ngirim status nggo. Aku tak ngirim status ning IG kok kuwi. Beh, Badal. Iki Badal iki wonge cool. Cool. Iki selalu dingin dia. Ketika kamu dekat dengan Badal iki adem ngono lho. Heeh. Ya kuwi mang krana ISIS metu kok untu. Ora. Buyon engko nesu. Badal pun nesu. Ayo wonge penak. Dongakno sak cah-cah vokal. Badal bloncengi suarane stabil terus. Iki meh bendina ngaji selawatan meh bendina. Kabeh sing nabuhi dongakno tangane ora dadi sikil. Lah masamu nabuh ngene rebana brok. Iki nek tateni terus ya dadi sikil. Sak jempolan. Wis ngono wae ya. Wis ya Allah ngefan pol are Mas Danu ya. Salting karo Badal. Kabeh kok demeni, Pak. Weh, kowe wayahe breng-brengan ya. Wis ngene, Pak. Ya wis. Wis ngene. Eh, iki mah jerene buaya betina. Ngawur kabeh cacah kuwi anjenan. Ya wis. Kuwi matur suwun, Gus. Nggih, sami-sami. Kak, suwun ya, Kak. Ya wis, kawalen iki. Sapa iki? Eva iki kabeh didemeni kok. Wis ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sarung saiki sing lanang. Gak aku nek untu murah ilang sitok. Terang fenal. Kok enek ning TikTok iki nek gawe kata-kata jung entai ngono nganyel ne ngono. Aku Guse Badal tersinggung aku. Di Gus Jalal di, sing tulisane HP Gus Jalal ke. Iki. Ah. Sapa ke? Weh, dijuting langsungan gayamu Mas, kok kromotor.
Ngadek-ngadek, oke. Salam-salam, Pak Miki estafet rono. Gak apa-apa lah. Mes tengah rolas, dilengkas. Gak apa-apa ya, Mas ya. Ini lo, ini lo. Oke. Wis tau wis bene. Ora apa-apa dilu enek wis tau. Ya salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Fahmi. Rumahnya Ngantru. Wah, kok Ngantru ya toh, Mas. Lumayan. Cah piro kok Ngantru Imang? Yang sekawan. Yang sekawan, Masya Allah. Nyapa kok Imang HP-mu kok jenengi Gus Jalal? Ngefan Gus. Oke. Karena kalah harus badal ini kan. Ini ya pusat petit ini. Kurang usah. Ini nyos sarungnya. Sarungnya. Sapa jenengmu? Fahmi. Fahmi ngefan Gus Jalal. Sek, ini yang ngarep ini umay ada enak ora. Pagu kuwi. Ngarepe Bus Martin lah kuwi. Heeh, wis ya. Miki ejokno pe. Wis ngono ae, gen ra kewengen. Alhamdulillah. Badal ning ndi wonge? Ilang nesu. Badal nesu lho kok lakone. Mari iki ya nafsuti lah. Iso ora ya terus pusat. Wian lagi tren minggu gendang ge story kabeh ya nafsuti ngono. Mari iki ya. Oh, mari iki. Sakit Mas Danu. Oke. Pusat tok pengen ngatasi. Ndi, kok wis nikel mik. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Muhammad Hadi Prayitno. Hadi Prayitno. Rumahnya mana, Di? Pekanbaru. Loh. Lah kamu mukim di mana? Ini kebetulan ikut kursus LPK Bahasa Korea. Di mana? Di Kediri. Dari Pekanbaru kursus bahasa Korea di Kediri. Iya. Emangnya di sana enggak ada? Enggak ada. Di Pekanbaru belum ada? Belum ada. Terus gimana itu, Dol? Ya, gitu ikut. Di sini aja dari Bude. Oh, dari Bude. Jadi kamu tidurnya di rumah Bude? Enggak, di LPK. Di LPK. Sudah berapa bulan? Sudah masuk 3 bulan. 3 bulan lah kok ada pengajian di sini kok datang? Dari teman LPK satu kelas. Satu kelas. Memang biasanya pernah hadir atau ini pertama kali ngaji sama Gus Ikdam? Perdana. Perdana. Sebelumnya udah tahu Gus Ikdam apa belum? Sudah. Tahu dari mana? Instagram. Instagram. Terus penasaran? Iya. Ingin datang. Iya. Apa yang membuat penasaran? Penasaran kayak gimana sih gitu kayak bentuk kayak gini soalnya di Pekanbaru tuh nggak ada. Eh? Bentuknya gimana gitu ya? Kayak ramenya gimana gitu kayak penasaran. Ternyata aja. Setelah benar-benar ketemu dan hadir gimana komentarnya kamu Adi? Takjub aja sih daripada Pekanbaru kurang begitu ramenya seperti ini. Oke, siap kita OTW ke Pekanbaru semua nanti. Amin. Nah. Nanti kita kesana bareng-bareng. Lo harus ikut di. Aman. Iya, lo gak apa-apa ikut nanti. Kamu di Bekasi sama Gus Jalal. Allah kauri. Ya, kamu kalau acara ini komentarmu yang paling kamu suka apanya ya? Nganu, kok iya sampean. Di. Gimana? Yang paling kamu suka dari acara malam hari ini apanya? Rame. Oh. Terus sama kayak ada isi ceramah itu bagus. Iki nyapa to Mas ke susu Allahu Akbar amin. Budrek aku. Beh. Ngaget-ngaget itu eh. Beh, gara ngeluh ke jalan lian. Mor-mor, Allahu Akbar amin. Uno. Tak kira enek apa enek apa. Oh, jadi kamu suka ya? Suka. Suka, kok ada rame-rame ini apa? Iya. Ya, rame-rame itu kan tawuran, tapi ini kok perdamaian. Ya. Ya itulah, lah ini loh hikmahnya sing tak terang nih mutabaatul jamaah ini iki ya. Ya, tak terang nih. Kamu tadi paham gak Gus Ikdam ngaji bahasa Jepang tadi? Kamu paham gak? Paham, soalnya orang tua itu orang Jawa Tengah. Oh gitu, cuma mau membalas bahasa Jawa kamu sulit? Iya sulit, oh, bisa iya. Paling yang kasar gitu. Iya, kalau Gus Ikdam, oh bisanya kasar? Iya. Sepersidan gitu? Iya. Oh iya. Bahasa Korea coba kamu.
dua. Ayo bilang apa? Terima kasih Gus Idam apa-apa. Atas acara malam hari ini apa? Gimana coba? Belum sampai sana masih penyusunan kata. Ya coba coba sebisanya ayo coba. Ayo ngasio. Hei si hao hao. Si baba lah. Walau jalan-jalan. Ya cuak-cuak. Slebel. Slebel. Ya view-view kita terjalan. Nah, flow-flow silet ompreng ini. Sarung untuk apain nanti? Sarung untuk sholat. Oke, alhamdulillah yang memberi pasti mendapatkan barokah dari pekan baru. Kawan-kawan kamu main ke pondok? Acara malam Selasa saya rutinan. Insya Allah besok. Iya besok ke pondok aja. Iya. Di sana damai nanti kayak di sini rame-rame. Iya pak. Kamu sambil ngowo-ngowo. Ada apa ini? Lumayan nanti buat story. Iya. Bisa foto sama Badal sama Margono. Ini komentarnya Hadroh ini enak gak di? Enak banget. Enak gimana enaknya? Seru. Serunya gimana? Rame sama kayak luar biasa aja sih. Oh gitu. Lo lama-lama cool juga. Anjir. Aku mek nuruti Cah Hadroh iki ya konyol-konyol. Wes slak budrek aku. Wes ngono. Itu sebelahmu kok Gus Martin. Kamu beli keripik. Oh iya wes ngono ya. Iya. Bon, sarung sing liyane slak wengi di. Gus minta foto boleh? Oh ya nanti aja. Aja. Oh di depan ya. Mic-nya dikasih Jibber dulu. Kamu persiapan foto, saya tak cari orang di. Sek lanang kene. Telung Agung ini Pakel Pandan Sari. Oh yowis kue iki cah cilik iki kayak nomik ber oke deh loh minggu pas kenceng dampar sik dicek sik coba cek dulu dik loh kelihatan enggak kon bahasa Korea malah boleh oke pekan baru bos ST-nya lah pusat kelasnya nasional promotornya Gigi Gus Jalal anjir loh wes dal bar iki salam kon salam lah mbok kacu. Ayo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Hasan Gus. Hasan. Rumahnya? Batang Saren Gus. Batang Saren ini ngendi to? Tulungagung. Kecamatan? Kecamatan Kauman. Wah. Asli berangkat dari sana? Ya. Orang berapa? Dua orang. Mana satunya itu? Itu. Masnya. Lah kok bisa di depan kamu? Berangkat jam berapa kamu? Jam 6 kurang 10. Nyampe sini jam? Jam 7. Kok tahu infonya dari mana kamu? Dari IG. Wah, mengikuti. Sudah sering ikut pengajian Gus Idam? Dua kali ini, Gus. Namanya siapa tadi? Hasan. Hasan. Apa yang disukai, San? Dari pengajiannya Gus Idam, San? Alhamdulillah, saya. Wah, saya no pawon. Hai. Alhamdulillah. Ya Allah. Ini komentarnya untuk acara Ansor. Ayo kata-kata diucap nih untuk sahabat-sahabat Ansor. Acara malam hari ini luar biasa apa piye ngono. Jangan jajasan. Sarung lo iki. Tak tambahi dhuwit 50.000 ngkul kok Ansor nek iso. Yo, doakan. Semoga sahabat-sahabat Ansor. Semoga sahabat Ansor semoga semakin maju. Amin. Sukses. Sukses, amal barokah. Amin. Wes singkok fan, sopo San? Singkok fan. Wes rasa manut kok? Wah aku. Nyapa kok ngefan aku? Singkok fan apa nih? Iya, ceramai. Wah luar biasa. Umur berapa San? 15. 15 tahun. Tepuk tangan buat Hasan. Semoga-moga. Cita-citanya pengen jadi apa San? Pengen jadi tentara.
pengen jadi tentara. Oke, seperti Pak Susi, Pak Basori. Wes, tentara, tentara harus kuat. Tentara harus hitam. Siap. Siap, Muno. Siap. Nah, aku muni jaya. Tentara harus kuat. Siap. Tentara harus hitam. Siap. Tentara harus berani. Siap. Oke. Keren lu ya, An. Wes, iso bahasa Korea? Betul. Oke. Isore adi emang. Kamu masih SMP berarti? Ya. Alhamdulillah. Lah iki lho nek SMP wis seneng pengajian insyaallah iki ra aneh-aneh. Kowe ra melok perkumpulan ra genah ngono ya? Mboten, Gus. Oke, alhamdulillah. Tunggale sak keluarga piro? Kalih. Kalihnya kok pengin dadi tentara? Alasanmu apa? Eh? Mele iku napa? Apa? Menjaga? Menjaga negara. Wah, luar biasa. Weh, wengko karo Pak Kono Pusat, jenderal-jenderal iya toh, tamu-tamu ID biasanya Mas ya. Weh, langsung dadekne tentara aku wengko. Amin. Langsung kirim Papua. Oke, wes senesan ya. Weh, sarungnya gak apa. Emang tak kei banser kok, kei duit ya. Ini dari Ansor uangnya, kalau itu sodakan dari Budaji Ekwau. Terima kasih Gus. Sami-sami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selawatan sih ya. Weh luar biasa luar biasa. Yo ya Nafsuti ya. Yo ya Nafsuti karo apa? Salam. Yo karo Werkudara yo. Yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Alung Suyali, wah oh, Metro Pusat lanen bareng-bareng ngatasi ya. Jos tenan. Oke, okay. Saiki yo sing wedok jajal. Akeh iki mare durdres e, gak apa-apa nggih, sahabat Ansor. Sik. Sing di Mas Danu, dal, iki dal. Sing sisih kono dal. Takon milih badal iki. Wedok sik. Iki dal. Eh? Baca moto. Ini pun ini. Ringin rejo. Eh? Kudung pink ini. Kuning kuih ya. Ibu-ibu kuih. Oh, mungkin jenengan mantun kuning sih. Ke badal ngawur jadi ini katus kus jalan. Oh Mas Danu ya sih muni. Mungkin kayak iki, kayak ringin rejo ini komentari biar. Kayak jenengan bu, mak-mak. Mak, wonge dhewe. Salam nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalemi pundi, Bu? Dalemi Purwodadi Ringerjo. Wong mriki celak mriki. Purwodadi nggih. Yang pinten? Kutu-kutu kula niki. Masyaallah, putune pinten? Putune sedasa. Wah! Geo lapangan futsal. Wah, putrane pinten? Putrane 6. Masyaallah, putrane 6, putune sedasa. Sakniki umur pinten, Bu? Kula ta. 50 kalih. Sehat, muga-muga sehat panjang umur, umure barokah. Kembar lho, Gus. Wong ngoten. Lah jenengan apa duwe keturunan kembar? Menawi nggih gagah yo kok kula nggih kembar. Jenengan mboten kembar nggih? Mboten. Wong nggih namine sinten? Kula Bukom Satun. Bukom Sali Om Satun Udobi Biha Arrawat Ilhatimah Al Mustofa Wal Murqada Wa Benahuma Bu, jenengan niku tunggale berarti pinter limo. Jenengan ragil, paham. Kulakno jenenge Kom Satun. Nggih. Cara jenengan nomor 6 Sitatun. Cara nomor 3 Salasun. Nggih. Cara nomor 1 Wahid. Dun. Wahidiyah ngoten. Oh, Wahidiyah, saksirmu lah. Saksirmu dhewe. 100 ya oleh. Kupiro, Bu. Nggih.
Putrane 6. Niki sing semangat niku jenengan apa putu-putune sing ngejak mriki pripun critane pripun Bu Komsatun? Nggih, pulang nggih putu-putu. Monggo kula sik sembilan niki lho, Gus. Wong nggih, critane piye njajal awali piye kok iso mangkat iki, Mang? Nggih, soalé kula mamang putu, makane mamane kan lagi kerja mlebet enjing kula saged masuk namung kali mirsani mriki. Yo nganu ngaji karo Gus Idam ngoten. Wau bisa jaminan? Yang Rio jam gangsal. Masya Allah. Kula ngeten ngajem piyambak supados sumarep jenengan ngoten lho. Masya Allah. Terus niki wau kesane panjenengan pripun Bu Komsatun? Ya alhamdulillah tabarakallah biasae sangat. Ya Allah, sing diremeni napa dari acara malam hari ini yang disajikan Ansor? Nggih, ngaos kali hadirahe luar biasa anu sae. Nggih, putu-putu seneng niki. Alhamdulillah jam menika kembar lecak niki. Wong nggih, mugi-mugi damet tuneh kembar papat. Pangestune sing kula nggih. Pundi sing kembar kan ngadeg cobi? Sing kembar ngadeg kembar, sitok endi? Oke, uang dari Ansor yang kembar 50-50. Ya, gen maju, rapopo maju. Niku sinten namine? Sinten kae sinten niku? Zaka Bu Khairul Ilmi kalih Zaki Bu Khairul Ilmi. Zaka karo Zaki. Kelas pinten niku Zaka? Kelas gangsal sak menika. Wis alhamdulillah. Dereng ngantuk niku aku. Senajan ngaji panggah sekolah sregep lho nggih. Alhamdulillah nggih. Nggih, kon niku gek ndang mulih ra wengi-wengi wis. Matur sembah nuwun. Nggih, Bu Komsatun niki enten skincare. Hadiah. Jenengan purun napa mboten? Purun. Damel sinten mengki skincare? Kula piyambak. Wah. Loh, lha mengki Mbah Kunge lari-lari niki nek kaget pripun? Ben gak kalih. Mengki Mbah Kunge kaget. Biasa damel ngoten lho. Wah, jenengan ya skincarean. Weh, wong iku jalal iki tok ya. Nggih, niki enten skincare nge, dari. Matur sembah nuwun sing dicak. Nggih, mengke jan nggene krim subuh mawon. Nggih, kalih krim bedhug. Pun ngoten menyan paringne. Matur suwun sanget. Pun nyan dongane sehat nggih Bu Komsatun. Amin. Muga-muga saridane sing kuasa enggak sembuh. Amin, amin. Wis dak kesel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, lho putu-putune 10. Masyaallah iki jan nenek yang gati pusat iki niki iki ringin rejo iki ketoke kami dia iki. Lah kok kalungan napa iki? Ini tadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Riza dari Balong. Ini tadi kalungnya anak saya panitia. Jadi saya minta kalung ini biar bisa di depan gitu. Oh iya. Berarti duwe kenalan wong jero. Oh. Anak saya panitia. Apa? Fatayat? Apa-apa? Enggak, anak saya jadi panitia di sini. Ansor? Enggak, cuman apa pemuda gitu aja. Oh, pemuda. Ya masih sekolah soalnya. Oh iya. Jadi kan Bu Sinten, Pak? Riza. Bu Riza. Putrane pinten? Tiga. Tiga, tak kinten panitia loh jadi kan, Pak? Iya, kalungnya aja. Jadi Marm, liwau pripun komentarnya untuk acara yang disajikan Ansor pada malam hari ini pripun? Iya, ini saya kan perdana. Saya itu penasaran sebenarnya, saya itu sering lihat status teman saya Widya orang Gale. Itu sering ke pondoknya Gus, itu sebenarnya B aja. Kemarin itu saya B aja gitu loh. Masa kamu gak tahu? B aja. Iya. Habis itu kemarin saya itu di Kediri Kota, ngobrol sama Pak Heru, itu Heru Basio. Desa, bukan kepala desa Ngronggo. Oh tak kira Heru Basio, temennya Mas Hendrik Bukle. Kemarin itu Gus Idam di Dek Man 1, itu kan Pak Heru itu kepala desa kan sebenarnya cuma pinginnya itu Gus datang terus melipir pulang. Ternyata katanya Pak Heru itu ngajinya enak, jadi Pak Heru itu yang kelurahan itu nunggu sampai selesai ngaji. Dia bilang katanya itu. Katanya gimana? Wes menawa sik. Katanya gimana? Katanya itu Pak Lurah itu suka soalnya Gus Idam itu bisa mengajak anak-anak muda itu untuk ngaji. Soalnya kan biasanya kalau ngaji-ngaji itu kan ibu-ibu. Jadi saya penasaran hari ini saya ikut gitu. Jadi ketika lihat statusnya Widya itu awalnya B aja. B aja. Tak kira A aja. A aja.
Ya udah, ini Bu Reza. Iya. Lah kasih skincare. Ini nanti skincare-nya yang buat siapa? Tak pakai sendiri aja biar cantik. Wah. Lah nanti kalau cantik nanti sama suami dihamili lagi gimana? Enggak apa-apa, target 6 kok. Oke, nyai Ibu Komsatun. Targetin 6, iki bojone muga ngrungokne ndang eksekusi neneh. Ya udah. Yen nek cocoke njenengan nggih krim ngasar. Oh wis tak siapne. Nggih. Terima kasih, Gus. Nggih. Ternyata niki wau sesuai karo omongane lurah apa ora? Penak. Nggih. Makanya kan ini banyak orang-orang anak-anak muda. Heeh. Biar saya tetap muda juga, orang anak-anak muda. Oke. Okay. Ya wes. Lah dimo wong-wong sak wengi. Iya. Oke. Okay. Terima kasih. Singgir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Okay. Sitok Kas. Kae, dol iki. Mas Anu. Eh? Surabaya mana? Di. Di lho. Ibu-ibu Surabaya di lho. Masuk wi, nggo aku wi. Yang bawa aku rumahnya mana kamu? Wates. Bawa aku itu lho, rumahnya mana? Wates. Polres. Wes kuwi ngendi wi? Ah kuwi ya wis to pokoke sing nggawa aku wi lho. Ah wis jam. Omahmu ngendi, Nduk? Waras. Waras sing ngendi? Ngancar to. Wong adi luweh tales. Tales. Alah, Bu. Pokoke mike wehno. Oh Paras Banjarjo. Paras sih dusun toh Nduk. Omongno desa. Kancanya enggak tahu kalau dusun. Yuk mikir kuwi. Salam, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Putri. Putri, rumahnya mana? Paras Banjarjo. Oh Paras. Nggih. Banjarjo iki desa. Nggih. Banjarjo, Paras gak ngerti wong. Ah, sing ngerti wong kono tok mesti ya. Eh. Wong pira, Tri? Alah, dadak takok. 4. Ya wis nyoh, skincare. Takok kesuwen. Heeh. Skincare kok nggih dhewe? Nggih, Gus. Ya wis, wis kerep melok pengajianku. Alhamdulillah sampun. Oh, nggih. Iki kali keberapa? Gangsal. Oh, ya wis wis, malah takok kancane kesuwen. Wis, sami-sami. Nggih. Wes, gek entek. Iki nek sarung sitok tok. Sidoarjo ndi? Sidoarjo tenane wi. Ya Sidoarjo kuwi lho, Jang. Iki meno. Aja panggah kowe. Kuwi wis tau iki nganjuk iki. Duh sing Sidoarjo kok kowe ngadeg iki sapa e? Kowe aja ngadeg iki lho. Wis tau rum wi. Salam salam Dok Le. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa kamu? Ahmad Gozi Afinas. Panggilane? Gozi. Gozi. Rumahnya mana sih? Sidoarjo Gedangan. Gedangan. Berangkat berapa orang sih? Sendirian. Karo ning ndi iki mang tujuanmu? Buyangan. Nang mriki mawon. Mari iki mulai. Nggih. Lho, lha nyapa kok iso teko kene? Piye ceritane piye? Cepat aja sih, rasa rumah ini caca, iya, selama ini. Ini gue kepingin main maos. Pengen ngaji. Iya. Ya Allah, wis pengen biro melok ngaji aku. Indah niki. Sepindah niki. Iya. Ini apa kok pengen? Ya, ini gue ngilangi TikTok. Gue ningali TikTok. Ya wis nyoh, ini sarung. Kowe Mas juga, Rizki, wis ngene, sak wengi. Wis ya. Pun ngoten. Alhamdulillah. Acara Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis ngene iki. Wis sak wengi, lemes pisan. Nek kowe Waalaikumsalam aku jawab piye wis mikir ndang diwewene aja bingung. Plek-plek. Nah. Pun alhamdulillah. Dados nggih ngeten iki acara sing tenanan iki sing bener nggih ngeten iki.
apa nih Ansor, ini pancen kudunya ngerti ini ulan itu nih ngomong nih Ansor, kemutan dawipun bayi Azizi Hasbullah almarhum bayi Azizi yantun sing terkenal alim alamah beliau ini nih dawuh pripun wekdal pelantikan Ansor teng Kampung Coklat ulan ini mlebu ning gedunge Kampung Coklat ini pertama ini bolo-bolo Ansor teng Rikus Doyo bayi Azizi dawuh-dawuh bayi Azizi dawuhaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nate dawuh langsung dateng sahabat-sahabat Ansor ingkang artosipun pripun dawuhipun Kanjeng Nabi ayyuhan nas afsus salam he para menungso kowe iki grapyako nek cethuk uwangi uluko salam cethuk uwangi nyopo lah iki pesen dhewe sahabat Ansor ngoten niku lah nek Ansor iki tujuane kan mang wis tak jekne to. Nah, sing nomor loro, nek wis dadi Ansor, kowe dadi Banser, kuwi sing grap ya. Aja galak-galak nemen. Aja sampe Banser iki malah galake ngalang TNI. Nah, dadi walaupun ngawal, kuwi ya sing grap ya. Wis siap diperku lima emak ngono kuwi, ngawal kiai. Wis kaya aku mang, wih, snowe nemang enek Banser sing mlaku kok ono wis. Pangga disampluk imak-imak e. Weh, go sikdam, go sikdam. Wis ngoten niku. Tapi yo pangga kudu grab ya. Krana pesene Kanjeng Nabi nggih ngoten niku, afsus salam. Nek dhewe kudu wani grab ya. Senajan kadang ati yo lara, senajan kadang yo perjuangane ora tek diregani. Wis ngoten niku, jenenge khidmah nggih ngoten niku. Afsus salam. Sing nomor loro sesuai karo Banser karo Ansor ingin rejo bengi iki mang. Wa'at imut tu'am. Ansor iki nek wis pari dilantik kudu wani loman. Aja baru malah betitil jangan sampai kamu itu mencari hidup di dalamnya NU. Nek iso kowe ngurip-ngurip NU aja mali dadi anggota Ansor ngono malah blayaan gayane kok nyowalek ora manut kiai barang. Kowe wis dadi ketua iki ngono wis nyowalek ora manut kiai nyalek yo nyalek kok tapi yo nderek dawuh kiai. Aku wis ora cocok belas moro-moro ning Ansor mek nggih tumpakan kok ngono. Lah. Iya aja sampe ngoten niku. Kuwi ora paham. Dadi dikirae Ansore mek organisasi grupyak-grupyuk ngene ora wedi kuwat. Dadi nek awakmu paham tenan Ansor, kowe PKD melok teko ati tenan, ya kuwi mang. Waat imu to'am, nek iso kowe mah loman. Iya acara-acara ngene ya kaya iki mang lho. Nyeli panitia mesti wani torok iki. Entek akeh lho iki. Barno wani ngetokne dhuwit neh jian iki. Iki tak turahi mulakno. Mesakne engko kakehen. Yo tenanan kakehen wisane luar biasa iki, acarane luar biasa. Sing nomor telu, nek kowe wis dadi Ansor, kowe dadi Banser, kowe dadi pejuang-pejuange NU. Sing nomor telu napa dawuh Kanjeng Nabi? Wasallu billail wan nasuniyam. Kowe kudu wani mujahadah bengi. Donga, kowe wani tirakat, kowe wani tahajud. Nalikane wong-wong kuwi turu. Ya sing ngono kuwi, khidmahe ngoten niku. Aja barno mek gur demen nggih seragam tok. Barno kok ledah-ledah tok. Cetuk wong malah kaya kowerang. Cetuk wong kaya medeni. Akhire wong dadi iso-iso wingko pengkaderan mek mandek teko awakmu. Ngesor-ngesor malah wedi. Tapi nek kowe kok dadi kader Ansor, kowe dadi sahabat Banser, dadi sahabat Ansor kowe grap ya karo wong. Teges ning yo grap ya. Kaya pimpinan-pimpinane Ansor sing pusat-pusat ana. Lah ngoten niku. Kilo niki dirungokne kabeh bola-bola. Aja kasar-kasar nemen, aja kereng-kereng nemen niku dawuh Kanjeng Nabi langsung untuk sahabat-sahabat Ansor. Kula namung ngiraaken dawuhipun Mbah Azizi Hasbullah almarhum sing sedo nika nembe. Lah nek kok Ansor wis khidmahe tenanan, Banser khidmahe tenanan, mari kuwi yo gelem grap ya afsus salam. Cetok uang yo gelem nulung, gelem api, mari kuwi waat imut to'am, yo gelem loman, entengan minimal nek ra kuat ngetokne dhuwit, ngetokne tenaga sing ikhlas lillahi ta'ala, mari kuwi wasallu billail wan nasuniyam, nalikane wong-wong turu kuwi gelem tirakat, gelem mujahadah, tadkhulul jannah, bisalam, maka kamu akan masuk ke surganya Allah dengan selamat. Mulakno kula yakin, Ansor-ansor ingin rejo, Banser-banser ingin rejo niki insya Allah kula ket ngrasakne ket dikawal wau kabeh wonge ikhlas-ikhlas kula setiap acara ning ingin rejo alhamdulillah kabeh
Banseri gak emosinan, nek noto sabar luar biasa. Wis muga-muga ya Allah, kabeh niki sing khidmah ning NU niki tadkhul jannah bisalam, bakal mlebu surga dengan keselamatan. Amin Allahumma amin. Pun niki keranten pun dalu, monggo ditata atine, ditata manae nggih. Istighfar bareng-bareng niki ulane insyaallah tasik wulan Dzulhijjah. Wulan sing penuh berkah, wulan sing dimulyakne Gusti Allah, wulan sing spesial. Ayo ayo istighfar bareng-bareng, mari kuwi maca salat burdah. Mungkin tak kaya kesempatan dungo, insya Allah dungo mubungi ki mustajabah. Amin Allahumma, amin. Ilahi las unil firdaw si kalian panasipun demi rokok panjenengan ya Allah, yang ngapunten kita ya Allah, yang ingkang awon niki ya Allah, yang ingkang ahli maksiat niki ya Allah, ya Allah astaghfirullah.